Jare rene yo. Enek apa kok celuk-celuk kaya penting. Enek apa lho Mas? Cake kok penting men iki. Iki lho suaraku. Dilon. Gini ya. Iki lho bola kok iso metu ngene iki jane piye lho soal. Ya berarti jahitane amo. Yusalina kono timbang gawe sing bola cepot kabeh. Kulo lho gunting apa piye ngono lho. Halah disendal lho tak gunting tak balik nang rono aku. Klek di sendal jahitane ucul kabeh terus engko sebrak ngono atuke. Ora, engko ternemae Mbak Tati kono lho dijahitne. Jalan no. Oh, boleh iki. Kena kalung ngono. Iya kan mukane ta. Ngono kok sopo sing ngono. Terus iki bulae. Mulai dibedotnya ini loh, mungkin minta nggih kejutan. Ngerti lagi mungkin apa? Kenapa lo? Iya, bahasane. Bahasane apa lo? Anisri ngono kan? Apa ta kae jenenge? Anisri apa lo? Kan dino iki mengkan wayah awake dhewe nikahan kae lho. Iya. Oh ala anniversary yang maksudmu. Aku lho bacaku. Kok seri-seri baseri apa piye? Iya lah ngono. Ngono sama lali ya. Ya ora kelingan lho ngurus barang-barang kene. Lah diurus lho apa? Ya isa-isa yo nyapu yo lali lho ngono iki kok. Sirku mah bengi jane ngono awakku kok wesel kabeh. Terus ya saiki ae pas dino yo iki. Ya kok pasarne to? Iya lho aku yo tuku loro setambu yo nggih mbok. Iya lho kudune yo ngono kuwi ben adil. Kene lho mati benar. Amde. Piye yo? Piye yo carane ngomongnya berdolo ben aja nyomblangnya aku karo kabur. Oh, apa tak teleponnya yo? Wes lho yo cuma nesu-nesu jenis rumah tangga yo kadang ngomong kuwi. Gampang. Makasih ya. Ada. Lurah. Ayo. Halo Bu. Bar, awakmu repot nggak Bar? Piye ana info apa iki? Jawabku lek nggak repot tak kon marang aku dulu ya Bar. Iki mesti perkabulan iki. Beh, wangune kabul iki geulan neh Mas mesti an. Li piye iki terusan? Ya omong ngono ndak repot ngono lho. Anu Bu, mboten repot niki mengke. Tak tunggu ning omah ya Bar ya. Soalnya penting banget lho. Lek no yo gek ndang rono urusan ketimbang kedawan-dawan lho Mas Lan. Ngene lho, sirku iki sampean kan ngajar to sirku tak terne. Wis to ora apa-apa. Ngeterne ngajar kapan-kapan kan sik kenek. Engko sanokno bulurah serak
repote luwih penting timbang aku. Paling masalah kabul ngono mah ngomong. Ya masalah kabul iki lho. Yo wong isik dhewe iki yo wedi lho asine. Iki kabul paling gawe ulah ngono lho. Nah yo. Lek yo ketang budal lho. Budal barengan lho. Sampan maca tak anteni. Kebedan wong loro tapi udan dewi-dewi budal bareng sampan budal ngajar. Oke? Ngono lho. Iya, mau tak turne cuma mbok teko bertelur. Wis nang tak siap-siap ya. Oke. Ngapun nek lucan iki? Engko ora urung wis ngrepoti neh lho kabur. Oke lagi. Kemarin, enak jangan. Iki lawuh arek siji nek ra cepet cilaka. Gue beneran nih. Ya mesti no, tak warga. Dengaran renges ki anteng enak lawuh. Timbang disi ide nang sikat disi ae iki. Bah, ngene lho. Ngalih ceblok. Lah iya wong karek sitoke kok ceblok pisan lho. Ngoyemu paro edeng lho nek dipangan. Kowe wis marahi. Coba. Lah dalah ra bathuk tenan iki. Lah iya. Lah ijo. Ya anak itu. Kowe no mare itu. Yo. Ren. Kempriyu kerang pangan kucing lho akhire. Ya biaya anae ora kok kalem-kalem kok. Lan jiko jan ra bareng gak iso to. Nek pas rawuhan. Dene kapok nonyor kabeh dikene kucing. Kayak wong loro ke nyapo ngono lho. Mangane kok dadak gelut lho. Wong mangan lho. Kate dadak tukaran. Tukaran ning jaba kono lho. Ora kok tukaran, lawe rek sitok lho. Tak dipuk arungnya ditampek meneh ceblok. Dipangan kucing ya yu. Perkarane lawuh. Lek masalah lawuh sing tenang. Halo, sik sak rodong lho. Wis parek yo entek wae. Kadung tek lho yu. Mangkane karone lek lawuh sik sitok to. Sok-sok kono jenenge lawuh lek karek sitok. Umume lek karo besti iki sing setia kawan didom. Ya karep ngomong ya ngono lho yo tak jikuk ngene arep tak dul paro eding. Iki tangane melok ngene mele ceblok. Kowe lagi cekakaran dhisik. Apa Pak? Garu to ae. Terus akhirnya ramangan kabeh to. Ndak Iki lho. pangan kucing. Rezekine kucing to. Mangkane ngono ki kena iki pengalaman. Jenenge kanca enek dipangan bareng, ora enek ditanggung bareng. Ngono lho. Sesuk neh lak anu kucinge kok pakan dhewe ngono lho ben gak mangan lawe wong. Kok nyalani kucing? Sida mangan apa ora tak jukune lawuh. Wis entek yo wis wareg. Lho ibu aku wis wareg kok. Aku wis kadung tengku yo tak warti ya. Lah iya. Wareg nyentuh karo tukaran ae gelut ae kok. Sing gelut sapa to? Yo engkel-engkelan iki mung ora gelut. Ya wis sak ngono. Lah ngono yo kono ki disai. Tapi dijikone ya ora apa-apa ren dipangan lawe tok. Dijipuken panganan dhewe kono. Lho. Iki sama pisan, Ren. Engko welut nah lho. Sakno pisan. Aku ketuane lho ren ngene iki. Wah, Ketuane. Wae emang ngomong ngono ten yo kena parah. Mesti ngono. Kayak kopi ta yo? Ini tak gekne lho, lek kok kon gekne. Aku seneng aku tak pahit to yu. Aku piye yu? Ya tak gekne lanu ya. Tapi sepurane sik tak tuku gula.
Weh, Ren, ya tidak tuku dulu lho. Di warungnya Ago. Masuk jopo. Kok pakai tapi Ren. Aturan lho wong ki. aturan biayanya gagal. Budal ya budal, diraup bukan bukan. Wah, malah putih Winil. Masa tarik aku malah putih? Tenanan ya. Nah ya. Ini apa nih? Bersinar sana Nil. Weh, ayo makan Leno. Yuk. Ya. Alah, kopi kabeh mesti ning warung. Warungnya ada nih. Endi lho jere makan bareng kok. Malah suwi dhewe. Mas. Mas. Ah, yo lho. Iya iya. Iya, batur sing macak ngene. Wis dhisik kok dhek urung kene. Tahu ayu. Sering serekno. Iya. Hati lo ya. Iya, sama hati-hati lho. Iya, gue lek baru ngajar iki wasul. Gampang. Iya. Aneh-aneh kok. Kejutannya. Hati-hati lho. Iya. Ini bulurake cantik pisan. Alah. Ya ngono kuwi lho lek wong wedok iki. Iya, wis padha ae aku ya paham wong lanang wis ngono kuwi wateke iki cara aku iki cara sejarah yo. Jeletetan tapi ora saiki. Wis kena ngomong preyo prei. Iya, jesakno yo. Anda aku nendi? Entar tak juga. Malah ngalah-ngalahne wong wedok. Aku wong bening. Kakangnya. Monggo Tan Putri. Jadi hati kita nek. Iya. Rasa ngebut-ngebut. Yo. Waalaikumsalam. Mau sapi rambut nanti loh. Alhamdulillah.
Untung jantungku yo orsinil. Ndak kawi. Sungguh kawi ora wis rontok kat mang iki. Sepi ya Ramdo. Mbok nanti lho. Sampai nak ini. Nek tuh hujan ini. Ini apa lagi jadi? Omah dek, dinut mah tidak enak lepas aku. Mbak Aduh. Nanak dangku nyapu kok malah turunin kono ki. Bol. Le. Nanak dang. Nyapa bol? Aduh, Ren. Mecah tenan Ren. Ayo tuh, Nil. Oh, alah. Oke, tak didang, tak Malah kendeng. Lah piye to? Iki kabuh lho, Ren. Geni yo. Sandung watuke lho, sawangen. Weh, ngono yang dilereng ae, kowe mesti no. Tak kira lek latihan biji. Lah nyampo watune mok parani neh. Pedhokno ngono lho. Marah iki. Ngono kuwi tutukno ndasmu, ben gak lolos kowe. Wis kaya gendakane digandeng ae. Pecah tenan delik, Ren. Apane? Jempol aku lho, Ren. Kena ora apa-apa. Ngene. Ora apa-apa lek kowe ora ngrasakne. Lah. Berarti ngene, Ren. Apa? Memang. Kurang banter iki. Beh, kok ndak loro ya? Banget tenan iki. Sikile sama jajal-jajalan rumah samu. Wah, Aku malah tak duduk dhewe tak kira kowe ora loro lho, Ren. ora loro iki ning ngempet kowe emang blok goblok. Iki mek ngempet aku. Gara-gara Dung. Iki mlaku rasane dung. lek nek mudung nek ku yo ding lho, Ren. Dadak aku abuh gedhe malih mak dung. Iki yo ding. Dung. Ding lho, Ren. Dung. Ding yo. Dung. Ding. Dung. Ding. Dung gara-gara kowe nyil-nyil ngene iki. Dung. Ding. Dung. Dung. Yung ding. Dung. Dang. Dung. Ding. Dung. Hindi to kok untuk lagi. Masa lebar dulu tetap mampir yang di kono. Kayak apa ya suka? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Ya bar kene. Kok suwi men ta awak ngomong? Yo ngenteni
bojo arep ngajar bareng pisan ngono ki motoran dhewe-dhewe ki mang. Oh alah, tak kira suwi mendadak mampir ning ndi lho. Ora. Ana apa bocahe kok penting. Aku ki arep ngomong gak penak lho barjane, tapi yo piye yo. Iya lho terus arep ngomong terus ndak penak. Aku ora didoi. Awakmu pengen retenan ya, Bar? Loh, aku kan sama telepon kan kon rene to, Bu. Lah terus teko kene ngono kuwi lho sampean ngene terus piye lek nyauri? Ngene lho Bar, aslinya aku jan ndak demen lho mau combane karo kabul iki. Aku jan ndak duwe perasaan blas lho karo kabul. Walah, mek ngono kuwi ta? Piye Bar, Mek? Ya piye? Kuwi masalah gede lho Bar, aja mek Mek. Aku ngatur masyarakatku akeh iso, tapi nek ngatur atiku dhewe kok nggak iso to Bar. Yo angel, maksudnya masalahnya perasaan. Lek wong kadang diomong kan kena tapi lek perasaane dhewe kadang ki kontra karo jiwane. Yo piye ya aku dhewe ki yo bingung lho. Aku ya dijaluki tulung. Biyen anak buahku ngono kok megah ngono. Ya ora pas nyatane wong bojo-bojoku ki yo omong lek kon ngewangi mesakne kabeh asine ngono. Pacare kan wis mati to. Jawane ndur mongso demen ngono lek karo sampean. Tapi ki yo aja berlebihan ngono kuwi lho Bar. Iya lo berlebihan nyatane. Kapan kae yo tak kon nyedhi sampean ngono ka terus ngalih ngono ka terus piye jlentrunge apa aku ki yo ora ngerti lho. Aku masih mbak seneng kaya apa, aku ya ora bakal demen karo kabul, titik. Iya, aku yo bingung. Lek kapan kae sampean yo pernah muni jereke ning atine sampean wis ana isine kae. Sopo? Iya, berarti ku asine iki wis ana sing isi. Kayak aku ki yo kerep cethuk ngono karo wonge, aku jan nyaman banget wae. Tapi ki sayange yo abot lek kon dadi siji. Terus piye ngono ki dadine. Iki jenenge ngono yo bingung aku lek ngomong ning kabul yo piye. Ora mentolo aku ngomong tak omong iki asine sampean ki wis duwe ning atine sampean ngono kuwi ki kok lek ngomong karo kabul piye aku yo bingung lho. Yo kuwi yang bicaraan wong awakmu iso nyomblangne aku kok Sik to. Sopo lho kuwi jane aku tak pengen lho. Ning atine sampean lho. Duh, awakmu nggak ngerti ya? Lho, kini ki menungso lumrah lho, itu malaikat itu makhluk halus, jadi lebih batin juga ngerti. Asine nganu Bar. Kini jadi di buah aku terus sama yo. Ya, nulun yo oleh lah. Iya nyemburi jadi. Gurih terus. Belok kanan terus ngiri. Belok kanan kiri. Oh tak gulane pokoknya. Cik nunut aku. Jane lho lanang kok ora peka-peka lho. Nek bar dolo kuwi. Mosok gak ngerti to wong wis tak sindir-sindir koyo ngono lho. Apa gak ngerti tuh jane wong iki? Dari tatapanku, dari cara bicaraku, dari senyumanku, mosok juga peka lho si An. Jangan gemes tau karo berdua iki. Tapi ki, aku sekadar nyaman. Kayaknya apa lho Hilaro miring mlaku ngono kae. Dung, dung, ing, dung, ing, dung, ing. Mandi lho, Bu. Ya sik arep budal lho ya aku ki. Lah iki nyapa mlakune kok bodoh ngono ki. Alah unyil iki lho, Bu.
Kok watu ditutuk-tutukne sikil omongin jajal ilmu. Kok iso nyalahne aku lho, Ren, aku lho kesandung. Lah sing nutuk aku sapa? Lah aku ngelok-ngelokne ae ben imbang Bu karepku. Ya wae lek sitok terluka iki sitok aja sampai terluka lho ben iso membantu kok malah ditutuk niki piye to Nyil? Ngene lho Bu, terluka ya terluka, tapi aku terluka lha iki malah gembira. Pak yo ditutuk pisan ben adil ngono lho. Sebagai teman yang baik, koncone terluka kan menghibur kan oleh to Nyil, ben gak awakmu ki lara ngono lho karepku mang. Menghibur apa to, Ren? Wong bentuk mengece lho, menghibur lho. Hop. Lagi mau kok dengaran budal awan. Ya mampir sarapan bareng kok, Bu. Jane yo katisuk mulai kok kandang. Andal kok kandang. Sarapan nang ndi? Mau cemplok. Bos 1. Bu, enek kabar gembira manis krungu, Bro. Kabar apa ki? Wah, kabar spektakuler pokoknya. Iki lho, Bu. Mbah Sentot iki saiki kok ngepek anak asu. Anak asu. Darsih kok. Kok iso anak asu? ASOH, aso. Berarti ganti ya, Ren? Ganti, ya utakmu kuwi sing ganti. Apa ya ngono? Berarti saiki Darsi dianggap anake Mbah Sentot. Bu. Wis dipek anak saiki. Oh, pantes omahe sing kono ke dibalekne mebar lho. Omahe Mbah Sentot ki berarti dituku bos lanang neh. Iya. Berarti aku sampean turu kamar yang indah ya. Lah aku iya lho, Ren. Wis ora apa-apa kok nggih turu. Ngadak yo nganggur ya lho omahe. Lho, tapi lek Unyil ben turu nek njaba nunggu sapi, Bu. Kowe kok tega to, Ren, karo aku. Ngene lho, Bu, iki meng katulis sapi iki wis entek, iki wayahe tuku lho, Bu. Wah, Bu. Ya, Ren. Kek pira? Biasane 1 juta, Bu. Wong biasane lho 800 kok iso 1 juta iki lho. Sing 200 mesti arep kok nggih celintut to. Lintut piye to, Bu? Helm sarep. Regane 1 juta. Helm sarep kok nggih mekeh to. Ora mendino ek bubu. Ra mendina mare tuman. Ora lek duwe dhuwit tuman lek ra duwe ya meneng ae ya Nyil ya. Kok ra isin karo Mbah Sentot jereke dadi anake Mbah Sentot. Ya bene dadi anake, kita kan dadi pelanggannya. Pelanggan itu bebas ya toh. Dijiko ini tenan, Ren. Lek roh duit. Nyo, iki 1 juta. Sing 200 dibagi wong loro. Terima kasih lho Bu ya. Aku Ren sing gawa kok lek nggawa entek. Alah, sakmu ngono iku gampang ilang neh. Ndik anane mau ilangne no. Hilang di tinggi mekeh no, Ren. Oke, lek mekeh aja sering-sering lho. Ngene meng lek ora cetha ngono tak omongne bos lanang dipotong. Aduh ya. Nyapur neh to Nyil. Kecepet iki piye to bujane. Cepet apane? Kuwi lho jiatne lho. Lah nyatu tanganmu nyapa to dadak kok lebokne kene, wae lek yo ning kene ae. Lah iya bener. Ning kene tetangan kuat mang ning kene lho, Bu. Bangga nyalane tangan, mang kowe nyalane sikil kok ndek nek bener itu wis dino. Lah sing ra peneri barang-barangmu iki lek mun ndekek ra pener. Bayu wis lenah lho karo sing gawe kono iki wis digawe ngene iki lho, Ren. Cuma menempatkannya lho Nyil, kene ketutup ya mesti kecepet. Nek kono mung watu mok sanduk ya lara. Wis aja mek udur ae gek belanjakno lek no kuwi. Ya Bu, ki arepe budal nang toko. Ya sakno aku ya arep budal. Ya, Bu. Ren. Saiki ngene, sarehna aku wis kecepet. Sikilku ya wis lara. Sing iki aku njaluk 150. Jaluk tambah aku. Tambah apa neh? Ya tambah dhuwit kuwi lho, Ren. Aja mek udur ae gek ndang dibelanjakne ngono lho. Nggih, Bu. Oh, mergo gara-gara kecepet kuwi mang, Pak menjok tambah 50. Iya. Aku mang gak apa-apa, Nyil. Gara-gara mok tutup ping pindho kuwi mang, ha ta? Sikilku malih lara iki. Aku nyeluk dendan 50, dadi bagian 50 kowe. Yo, Pak kencengi lek sing 50. Matur suwun ya, Ren. Iya, ngono ki apik aku apik awakmu.
Ya apik awakmu Ren. Lah iya. Aku iki sepurane sing akeh ya Ren sak dodok pindho. Ini jenenge sing adil aku bawakmu. Ya adil awakmu Ren. Aku silih duit. Lah ya ngono butuhe kan duit to awakmu asline. Aku mek duit Ren aku rohku. Kan nek iki mekeh ngono lho. Ya wis yo tunggu katul sik. Yo. Mas ya Bar. Wis. Waduh jedenge. Piye, mung jere arep kok didoi sapa ning isi blok isi ngono. Asine ngene lho Bar. Awakmu tak omong pisan gas yo. Iya, Bu. Ojo nyeblani aku karo kabul. Lah terus. Yo mene mlaku sak karepe dhewe ae. Awakmu rasa dadi jomblang-jomblang, urus ana keluargamu dhewe. Iya janen oke piye lho, aku yo bingung lho. Terus engko lek ngomongin ning kabel piye? Yo kuwi urusanmu. Tak omong ya Bar. Iya. Asine aku ki